guys, welcome to my YouTube channel. Halo. Apa? Suaramu kok sini, Dok? Ya, masih. Aduh, si. Kita dandan. Kayak aja nganggu kinju gitu. Wah. Iya toh. Arek gelut apa arep apa iki? Ya Allah. Untungmu. Aduh, ngelag ya. Ya Allah, ngelag. Ya Allah. Aku ngelag gak, Bang? Makasih. Dikit. Untungmu mbok apakno to, Nduk? Nduk. Ini. Aduh, ternyata lu kocak, eh. Aduh. Gua singkong, gua pepaya. Oh, singkong. Dia pulang, gua percaya. Aduh. Ya Allah, ternyata. Perkenalkan, Bang Adi, perkenalkan. Bang Adi, perkenalkan, namaku Adi Syahreza. Umur 30 tahun, asal Ngawi, Jawa Timur. Sekarang stay di Jakarta, kerja. Giliran kamu. Perkenalkan. Nama saya. Perkenalkan. Nama saya Vidya Rahma Wati. Asal dari Madiun. Tanggaku. Saiki aku duwe dulur jenenge Mbak Siti omahe Ngawi. Ya. Ngawi nanti Mbak Siti. Paron, Mas Paron. Oh, Paron. Ya, rada atur. Nek kodrok nek dijeni wong lepe urung ae. Bomi eram. Ayo. Hei, pita urung wis dikirim ini niki. Urung main. Urung main. Wes, guys, aja mbok ketuk-ketuk layarmu, HP-mu sing retak engko kesana. Wes aja. Mas Wedi kok guyu terus. Ngomong. Aduh ngakak lu. Saya di sini ngono lo, Mas. Saya. Hei, ngomong. Saya di sini. Mewakili Adias ngono lo. Mewakili Adias, yo. Lo pucang kemek. Kuwi opo kuwi? Jadi guys, apa Mas? Eh lah, untungmu yang ireng mau neng di. Nyolot. Dia untuk Dina yang hitam tadi nyolot, guys. Lompat ya. Hilang. Tolong. Tolong. Aduh, mbakku. Mbakku yang dari Ngawi. Aduh. Pusing aku. Sherlock. Ya Allah, nduk piye to kuwi? Tapi itu mas. Aku kon jane. Ya Allah, thank you. Mas rasa ketuk-ketuk layar tuh. Aduh, nge-lag. Thank you, Cik Momo. Iya. Aku. Iya, nge-lag enggak? Saiki nge-lag enggak? Ora, wes ora. Thank you, Kak Nisa Taiwan. Mas, apa yang nginget nih aku rupaku kayak nge-hang, oh? Iya, nge-hang kayaknya. Ya Allah. Aduh, ya Allah. Ya Allah. PK kali ini ngasak, guys. Ya Allah, Mas, tolong. HP ku langsung.
blank langsung terus kita lapo. Ya Allah. Wedi kuwi lho. Cemu ireng. Ya Allah. Eh HP ku ra gek iki lho. Nah. Jadi guys, Mas Adi ini tetanggaku. Aku Mas Yun, Mas Adinya Ngawi. Ngawi, Mas Ngawimu di Mas? Karangjati, Ngawi Timur. Ngelek, ngelek. Thank you, Cik Momo. Boleh, Roh. Roh. Karangjati, Roh. Kira kamu mikir itu tahu ternyata Boleh, Roh. Nggak tahu. Tahu. Aku tahu Rungu, tapi orang Roh. Itu gini. Ya Madiunmu di. Madiunku geger. Geger. Ada yang dolopo. Oh dolopo, yo. Dolopo, dolopo, dolopo. Dolopo. Oh, tolong. Thank you. Wes guys, guys. Cintaku. Aku sama terus won. Aku semua won. Thank you cintaku, thank you Aksa. Orang usah top up. Terus tak omongi. Biniku. Thank you, Wan. Bodo amat. Bodo amat. Sakitmu. Sakarepmu. Bodo amat. Yuh, turun. Nak ngakai aku kipnya dosing. Aku cicik. Ayo.
Mas, Dek Mang, Dek Mang menang ora nek di sering sering setung piye? Iya. Iya, Mang. Ayo. Nonton screenshot. Ayo. Aja pasrah ngono tamu. Wis urip urip pisane karek pasrah iki. Seneng deloken, ra seneng ya wis. Aku wis. Wong e arek pasrah. Pasrah ya. Aku wis pasrahmu. Bang, foto-foto wong Jawa ya Mas, ya rasa kakek ngomong. Menang kalah tetep tonggo ya. Iya. Musuh ya apa Mas aparani? Barangkali dijak ngopi bareng. Barangkali. Ayo. Mbak Asri katanya arep ning Madiun lho tuku brem. Oh iya, wong e seneng brem. Engko diborongne brem ning Madiun ya. Ya, engko tak tukane sego pecel. Mak tuku jualan nasi pecel. Mak, aku jual sego pecel, Mas. Regane piro? Ning kene iki wong tuku ki megelno. Dadi iki, guys. Dadi iki, guys. Kadang ki uang ki tuku sampe naik dhewe. Kadang ki tuku anek sing 3000 to. Nah. 3000 karo makku iki diwe tempe sing cilik dhewe. Pinter. Iya. Enek sing tuku 5000 njaluk tempe loro. Lah saiki mu regane tempe ki larang. Oh. Teruntuk tangga-tanggaku. Rumah nih tanggane Didi. Rumah nih. Rumah nih. Utangnya udah dibayar. Aduh. Masamu. Aduh. Aduh pegel. Apa nisa gak Mas? Hah? Harap nising. Harap nising. Orang. Tunggu part 2 ya. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.